Bangane nganggur esuk iki aku arek mlaku-mlaku ning hutan pinus wo. Panggonan sing sempet jaya pada masanya. Biasanya zaman dhisik kene iki rame banget wo, cah-cah sekolah do PKL kuwi. Sebelum melanjutkan ke jenjang yang lebih tinggi. Horo saka penontonku iki, sapa sing duwe kenangan ning panggonan iki mau? Aja lali ditulis ning kolom komentar ya wo, gek kenangane kuwi karo sapa. Kira-kira lanjut apa malah kabur kanginan? Kaya dene entut sing ngerti tekone ora ngerti lungane. Panggonan kono mau ki alamate ning Jati Pasekan Kecamatan Iromoko Kabupatene Wonogiri wo. Dadine pasar Tambak Romo kemo ki wis perbatasan wo antarane Gunung Kidul karo Jawa Tengah. Akses dalane kene iki wis halus wo, saka pasar Tambak Romo sampean lurus terus wae aja menggok-menggok wo arek ketemu protolon kuwi sampean sing ambil lurus wae wo. Kejaba enek sing ngampirke medang wo, ya medangan sik ning ya aja oke-oke ndak gumoh. Ora dengno wo, nek kesuwen medang kok malah ora tekan-tekan wo. Lah iki awake dhewe lurus terus ya wo, engko ngasih ketemu pertigaan ning ngarep kae wo. Sampean pokoke mlaku lurus terus ngetutke aspal iki wo. Panggonan kene iki arek dataran tinggi murah banyu wo, terus ijo pemandangane ora gersang. Pokoke well banget wo nek urip ning kene iki. Kuwi pertigaan ning ngarep kuwi wo, aja lali wo. Sampean nek bablas aku ora jamin lho tekan ngendi. Pokoke sampean mlaku wae ngetutke aspal iki wo, lurus kae mbah iso tekan Zimbabwe apa tekan ngendi ora mudeng wo aku. Kae hutane wis ketok wo. Jan pemandangane kene iki apike pol wo, cocok dienggo rekomendasi sampean sing seneng mlaku-mlaku wo. Saka Pinus kene iki nek cuacane cerah sampean iso ndelok Waduk Wonogiri ning sisih wetan wo. Dadine nek dienggo ndelik apa gortekno dienggo menenangkan diri ning kene iki wel banget wo, cocok banget dienggo rekomendasi sampean wo. Apa meneh nek sampean iki duwe keluarga apa anak cilik wo. Lah iki kepertigaan iki sampean sing mlebu ngiri wo. Mlebu rene iki ning yo ngati-ati wo, aku rene iki yo pas rendeng to iki. Dadine dalane rada blekuk. Ning kono ki wel banget wo. Sampean ning kono ki iso ngejak anak cilik barang. Masalah lokasine ning kono ombo kuwi ning tengah wo, rekomendasi banget. Ning yo sampean tetep ngati-ati wo nek rene saudan ngene iki lho, dalane kaya ngono kuwi jan kaya ntonto wo. Gograk kabeh sak sembarang kalire wo. Duh. Dalan lunyune rairam wo. Duh. Lah iki kene iki wo lokasine wo. Kuwi ketoke blenduk ngono kae, tekno efek kamera wo, nek asline jan roto leter jan resik wo ning kono wo. Dinggo sing arek ngenalke anake tentang alam yo ning kene iki wo, sing seneng wisata alam yo ning kene iki. Sampean iso sak keluarga, sak bate, sak desa lan sak panunggalane wo, sapa wae dijak. Ning kono yo wis disedhake gubuk-gubukan. Ning yo enek fasilitas-fasilitas sing wis rada rusak wo. Ning kene iki ora patek kerawat wo masalahe wo. Nek tak delok-delok saka panggonane kene iki dhisik wis sempet arek dienggo wisata wo. Ning yo ora ngerti mandeke tekno ngopo. Kene iki akeh panggon dienggo wisatane ngerti-ngerti gek mandek ngono kuwi wo. Mbuh pengunjunge sing kurang apa kepe yo ora ngerti wo. Sampean sing ngerti tulis ning kolom komentar ya wo. Ya wis ya wo, ngono wae ya wo. Pokoke ikuti terus perjalananku wo. Menawi enten salah lepat kula nyuwun ngapunten nggih wo. Pareng.